Aduh gegojekan rumah saya wis kerampung gaweane. Coba di pundutke. Ya. Rodok rene. Kok arep mbok gowo ning ndi? Yo ning kene to. Kok rumangsaku lah garwaku. Gawa rene lho, Cek. Mbok ya padha aja sembrono ngono lho. Aduh. Kok kurang ajar karo garwaku to kowe? Wis jelas dadi abdi apa piye? Jantenan kok. Waci. Lewate ya ning mburi. Tamia jenengmu ya. Aku wis 3 minggu ra mangkat lali jenengmu kok. Wis rampung gaweane. Wis, gek mlebu. Aku arep rene bukan karo garwaku. Wes gek ndang? Nyuwun pangapunten nggih Kang Mas. Ora dadi pengenapa. Senadyan dikaya ngopo kae iki abdi kinasih. Sing saben dina mung leladi karo kowe. Inggih. Kinanti. Dos pundi Kang Mas? Kepiye rasamu sakwise kowe wis kelakon sesandingan karo aku? Panjenengan menika dos pundi to Kang Mas Asmara Bangun? Kula menika salah satunggalipun wanita ingkang bejo. Jalaran menapa Kang Mas? Wonten jenggala kalian wonten ing Cemara Sewu menika kathah wanita ingkang sulistya ing warni. Nanging bejanipun kula. Kula ingkang badhe panjenengan pundhut garwa Kang Mas Asmara Bangun. Kinanti. Dos pundi Kang Mas? Bagya mulyaning rasaku ra kaya dina iki awit apa? Saben dina aku mung tansah sesandingan lawan kowe. Mula kinanti sing tak jaluk tresnamu aja nganti luntur. Tresnamu tak jaluk bisa ngrembaka nresnani marang aku sautuwe diajeng. Kang Mas Panji, kula aturi panjenengan pirsani wonten sisih mriko. Radi mriki. Wonten sisih mriko menika wonten wit ingkang ageng. Menawi ta wit menika saben dinten dipun papras, wit menika mboten badhe pejah Kang Mas, nanging malah samsaya ngrembaka kados tresna kula dumateng panjenengan Kang Mas Panji. Wong ayu. Aduh, nantek kaya ngono. Mbok ampun kados ngaten. Aku kang ketamanmu yo. Marang sira doh wong manis kekonangan biar ing tawa. Menapa saestu Kang Mas Panji? Kalintang rasaning ngati. Semanten iki kula Kang Mas Panji, bunga raos sing manah kula saged sesandingan kalian panjenengan. Satu kumustika neng pang wong sira kang marang
kula nyuwun panjenengan Kang Mas Panji. Kepiye iki nate? Tresno panjenengan boten nampung wonten lamis nanging kula aturi panjenengan buktekaken tresno panjenengan kalian kula boten badhe dilaraken kula Kang Mas Panji. Sineksenan jagat sak isine tresnaku mung kanggo kowe wong ayu. Matur sembah nuwun Kang Mas. Nanti Bapak. Gonku nyawang nganti kami tenggengen. Ora iso tak gambarake maneh. Nanti Bapak nggone mikir. Ngenani panguripamu besok rahayune. Kowe bisa ketemu karo Kanjeng Pangeran Panji Asmoro. Inggih, Bapa. Rasane atimu kepiye, Nok? Bapa. Raos sing manah kula menika bingah sanget. Jalaran menapa, Bapa? Kula saged sesandingan kalian Kang Mas Panji menika saben dinten kula mboten saged sare. Kula mboten saged pangimpen-impen kula menika namung Kang Mas Panji Asmoro bangun kok Bapa. Syukur kalamun kowe bisa nindakake wekas lan welinge biyungmu. Nggih. Utamane dadi wanita kuwi mau bisa tinata tumrape wong kulawarga. Ngun, kowe kudu kebak sinau ya. Ngestokaken dawuh Bapa. Pangeran, kula Bapa. Kula nelakaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Suku ngayomi amayungi dhateng anak kula pun kinanti. Nanging Pangeran, sekedhik menika ganjil dhateng manah kula. Perkawis wonten sesambetanipun katresnan. Kula pitados menawi Pangeran Tresno dhateng yoga kula kinanti nanging kedah mengo dhateng kiring. Garwa panjenenganipun sekarta. Minggahipun ingkang Rama Prabu. Menawi mangke kapireng Pangeran kulo kalian yoga kulo kinanti kados pundi? Bapa, pancenipun kulo ngrumaosi lepat. Atasipun kulo sampun kagungan garwa nanging kulo mboten saged nyelaki dumateng manah kulo Bapa. Kulo sampun tresno dumateng kinanti. Perkawis Rama Prabu ing mangkenipun kulo ingkang tanggel jawab. Lan garwa kula Sekartaji mangkenipun kula ingkang badhe ngrembak Bapa panjenengan boten sisah kuatos. Ing benjangipun kinanti boten wa badhe wonten ing jurang kasangsaran. Matur nuwun. Kinanti, kula dalem Bapa. Ora perlu aku mbaleni rembuk. Nggih. Kowe wis krungu dhewe ngendikane Kanjeng Pangeran Asmoro Bangun. Kowe kudu kebak ing pengati-ati. Nyinawa ngenani traping dirimu besok bisa kanggo tulodo. Kula namung nderek titip anak kula benjang. Nggih, Bapa. Benjang menawi kinanti bobot kula suwun panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Jenggala. Mangkinipun kula ingkang tanggal jawab. Menawi kelampan yoga kula kinanti bobot kula kedah sowan wonten pendopo. Menika leres Bapa. Kinanti. Das pundi Bapa? Bejo kemayangan. Inggih menika leres. Wiwit mengko bengi talak broto
suka prihatin nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Maha Wikan. Apa panyuwune mengko bakal diudanani. Menapa badhe ngersakaken kondur? Injih, Bapa. Sawetawis wekdal kula sampun dangu ninggalaken Praja Jenggala. Mila Bapa, kula badhe nyuwun pamit. Mbok nggih sanes sedal kemawon anggenipun tindak kondur. Jenengan niku lho mesti anggere alis pindah ora mari pangerten ora wene ngerti panggone teng pundi sayang ditani aku ora matur karo kowe mergo aku wis apal kowe mesti bisa nemokake aku neng ndi papan mesti kowe bisa nemokake aku anggere ana wong sekti pertapan merguru delalah lho nggih mesti ana wanita sing ayu sapa to sing ora kepencut kowe iki mesti ngono oh ngaten Kang piye sak tindakipun nuwun sewu lho Bapak nuwun pedhas sak taus kula madosi dan saged mboten kepanggih monggo monggo pangapunten Bapak nggih Kang Mas sak tindakipun jenengan wonten kedadian Kang mboten sae kedadian apa dadah dados paperangan Jenggala dipun duduk kalian bedah sinawung klono tunjung seto. Dadi Jenggala dibedah karo tunjung seto. Lah tujune ten kula. Wis bisa ngrantasi gawe. Lah sipun kadange sinten? Iya, percaya. Nek perkawis perang kula, nek perkawis wanita jenengan. Wanita dilirik kethil mesti katut. Bali rono neh to nek kowe mesti. Kersane krungu, nek kula mboten gawe, jeng ben nek gadah meleh ajak-ajak. Ragil kuning arep kau neng di Kang Mbok Sekartaji. Ayo, Kang Mbok Sekartaji. Lah niki. Terus mboten meleh. Malah Kang Mbok Sekartaji kalian ragil kuning tindak madosi panjenengan lho. Sing mbok karepe linggar saking Jenggala. Dadi garwaku Sekartaji madosi jenengan. Sampun Bapak. Dipun sareaken manah kanthi semeleh. Malah menika wonten kedadosan garwa kula Sekartaji niku madosi dumateng kula. Ing kamangka garwa kula Sekartaji mboten mangertosi papan lan dunung kula Bapa. Nggih, ngaten pangeran. Kula namung nyenyuwun pun ngersanipun Gusti mugi ingkang garwa saged pinangki kanthi wilujeng. Injih Bapa. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit, kula badhe madosi garwa kula Sekartaji. Kula namung nderekaken. Iki nanti. Kang Mas Bang. Tak jaluk sliramu aja nganti kedhangkut marang Gusti Kang Kuwasa. Muga-muga apa sing tak setya bisa kelakon. Ngatos-atos nggih Kang Mas. Es semu sing tak jaluk kanggo sangu lakuku diajeng. Kak Yu, Kang Mas menika bagus. Loh, nek ten pundi-pundi enten wanita kang ayu, sampean ora kok cemburu. Ora kok cemburu. Yo pamit Bapak. Pinanti. Pancen wis klebu watak. Pangeran Gunung Sari mau kaya ngono kuwi watak. Wis kok Bapak. Mong aku njaluk aja tok tampa jroning atimu. Mboten ya? Bapak. Ayo. Bakal barengan aku bakal munggah orang sanggar pamujan. Semoga Bapak.